Yai paduka kang Mas badhe tindak pundi? Wah, aku pundi. Aja kok pamengi. Urung lega rasane atiku yen to pancen aku urung bisa nggulung Praja Ngastina. Urung rumangsa ngarep yen aku durung bisa ngrubuhke gembong-gembonge Kurawa. Kakang Prabu Duryudana sak sedulure. Piye? Apa kira-kira lelakon mangkul mau bakal bisa ngrampungke perkara? Wah, rampung ing marem atiku. Anakku, Ratnasena. Kowe manut karo ibu aja krusa-krusu. Aku kudu jumangkah. Biar belulah susah dirilang sapa-sapa ijen mati. Ya wis. Biar pancen patine Bratasena kudu keroyok karo Kurawa. Aku ora wedi. Aku ora wedi, mati gelem, golek kudu gelem. Gelem-gelem ndriya mangu-mangu kok. Kang wanding mangu lelena tanpa kahaning. Anakku Ratnasena, kok kani kaya temen kok buntut-butul halus. Aku iki ibumu, ya wis ngandutake karo kowe. Kowe wis tau tapa luku kadanipun ibu. Lairmu wae wujud bungkus nganti kowe tak kula mentah. Bareng wis dewasa jebul. Kowe ora manut karo pitutule ibumu. Ora manut karo pitutule biyungmu petak apa. Nggonmu dekes karo ibumu. Ketoke kowe kuwi lairmu wedi karo aku nang nyatane. Batemu kowe wani nyampalani pengendikane ibumu Bratasena. Apa kaya ngono kuwi kudangane bapakmu piye?